Saya masih ting ting, dijamin masih ting ting, sama sekali belum berpengalaman. Guyu. Angel kuwi. Lho, aduh. Tet, sama tet. Tet. Ini mana nih? Kira tak benar nih. Benar ya? Terus. Hei! Krik. Aku rawani ra mentolo. Hei, larang. Sampean kita omongi sepisan bae ora usah sampai ping pindho ping telu. Lah iki baterene losdol. Wah, ampun nek carane baterai losdol. Kono kancang-kancane guyu. Seje lho, Len. Aku seje. Seje ya. Jadi gini aja, oke. Engko tak warai neh. Dadi ngono ya. Engko lek pokoke lek metu karo aku kudu gawe macak ngono ya. Metu apane? Ora, maksudnya lek apene metu nyanyi iki lho. Metu nyanyi itu jelas metu. Jelas metune iku. Maksudnya lek oleh nyanyi karo aku ngono ya. Ngono. Terima kasih ya, cantik. Sama-sama. Bisa duduk kembali. Yang lain Red, jajal sing nom-nom Red. Kok Jan koyo hansip. dhuwur Red. Kan sing nom Red. Mau guyang guyu. Mohon maaf. Apa neng di kowe ngene lho kok masaku. Kok biaya Blas. blas. Waduh, culno. Tanganku aja mbok cekeli. Saya yang megang. Culno sayang. Tanganmu lho kucul nyekeli kok rumah saku kono rapi.